Sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku lho, Ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petro? Nggih. Sastra mulya memayu-ayu ning bawana mbabar kamul. Iya. Wah. Ndara Janaka ning guyu ngerebel. Kok isa-isane nglakoni Wowo kowe guyu. kowe tak omongi lho iki kok karane Begal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon Jangkeping. Ngelmu kasampurnan karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. wis aja tok sebut meneh aku ndak guyu kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Durna nganti saka manut karo Begawan Durna kowe mentala mateni karo Petruk karepmu piye aku tak takon ngelmu sastra mulya memayu ning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng Jarine Durna eneng. kowe iki gampang diapusi lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk arep tak jolke ngelmu nek Petruk umpama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya Truk mboten lho edan kowe ah sampean wau ya ora kompak kok pembalasan kok ya purun nah krungu dhewe to gelem nek ngelmu mau ora ana lah Petruk mati siya terus nek wis kebacut mati ora iso tok uripke kowe diapusi karo Durna kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon arep nutuh karo sapa nek di Janaka mboten teng pundi-pundi radi nebih kemawon badhe ngotak-atik tembung sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati tak golekane ning 1001 malam Suwabeh. kowe iki nesu kowe iki sing bodho kok nesu Wah, wis ngene ngono wae nek Petruk mati ora apa-apa nek Petruk iso duripke meneh piye ayo takono Begawan Durna kono ngelmune saka sapa dewane sapa aku tak ngerti terus babare ngelmu sastra mulya memayu-ayuning kuwi apa aku tak takon omongan. Ucaturan. Ngeyel. sing ngeyel iki kowe Kowe ngeyel. Kandhani. aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku Ketua kowe. lah kok kowe kandhani aku kowe iki manut ora karo aku iso manut ora Rut. Ngeyel. Bukan apa ya sastra dasmu. seneng tenan Jano wonten dawuh dodo cekikian. seneni meneh lah kowe nendi ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet guyu dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara sastra cetok sastra telu cek mulya papat memayu ayuning bawana 003 pangu berarti 003 tambah ke papat dadine 4030 040 jong Wis kula niku mboten tendang bokongmu. nggih pun Ndara Werkudara nganu iki tenan isin tenan wis Petruk nggih ana apa matur Ndara Kresna iya piye kula beto
Wahyu. Lho. Wahyu tok gawa nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna warang pepundhen para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh. Kae lho Kurawa dampyak-dampyak arep ora trima kae singkirna. Gah. Ngopo? Ndara Kresna niku pundhen panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa. Gah. Kaya ki sapu kon resiki dhewe. Iki ora ngajar sampeyan tangan sak Sinu Ndarawati. Yo, ngresiki yo. Uga. Megah tenan. Uga.